pikiran rasa keyung-yung. Yen dipikir, pikir rasa ketun bos caca. Sekian urip sun lamun. Bos caca arep sambang sambat-sambat arep ngomong walek karo bos caca suci bos caca pribe nasi kula iki apa iman segede aku media keduh kula digawe janji bos caca lanangmu bos caca siji. Bos caca akibat tenik sabat tin apa iman yen mama lura arep upai izin mama lura batang sari sun arep gadian kawin kedohun rasa dan hati sun kang kolong ketua BPD pikiran rasa keyung-yung arepok setiap desa yang dipikir pikir rasa ketun ibu nemi ibu dewan sekian bos caca urip sun lamun. Tolong-tolong semono-mono bae bos caca arep sambat sambat-sambat bos lamun komarang arep ngomong walek karo bos lang rahayu watire ora diterima bos caca. Suci apa iman sing gede amun di media pribe nasib kula iki bos caca bos caca atur nuwun bos caca kedung kula dipai janji bos caca lanangmu bos caca siji. Banget dari sahabat yang apa iman sing duwe tidak mungkin media yen mama arep kupai izin bos caca sun arep gadian kawin.